Anak-anak ada yang ingin berjoget? Kalau yang nyanyi Bu Reni boleh joget ya. Bisa di sebelah barat, bisa di sebelah timur. Nggak usah malu-malu. Silakan. Boleh joget pokoknya nggak mabuk. Saya suwe, saya ra karuan. Senadyan mung tansah anggadang. Aku samar yen srilamu ra kelingan. Wong bagus tak anti-anti, yo pijar semaya wae. Aku tresno joget. Mas Alda, pimpin senamnya Mas Alda. Oke. Prasetyane ati adon tresno mreng sliramu doang bagus ra eling dina lan wektu neng ati katon ra bisa ilang saya suwe saya samar yen sliramu ra kelingan. Wong bagus tak anti-anti, kepijar semaya wae. Aku tresno karo kowe. Tegane atimu aja gawe lara. Iku ra prayoga. Aku ora bakal mundur, aku ora bakal mlayu.
sampai ngorek negong.